Gusti kang ngatur panglimbang 5 menit dina Jemuah Wage tanggal 2 Mei taun 2020 kepethik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 1 tekan ayat 15. Ing patemon para koordinator lansia lingkungan Paroki Gembala Baik Batu dek wingi kejaba karembuk program-program kegiatan nanging uga karembuk kepriye anggone ngupiyakake dhuwit kanggo ngragati kegiatan-kegiatan mau. Rikala ngumpul ora kurang saka 200 lansia padha rawuh. Akeh kang padha urun rembug ndadekake gayenge patemon. Ing pungkasan patemon kadudut 2 perkara wigati. Jroning kupiya dana prayoga ora lali ndonga lan pitaya mring Gusti Allah kang ngatur sakabehe. Waosan dina iki uga nyritakake bab kangelane para murid anggone ngupiyakake rangsum kanggo wong 5.000 cacahe. Tumbas roti 200 dinar nggih dereng cekap kangge ngedumi saben tiyang angsal sekedhik. Mengkono atur wangsulane Filipus. Sajake dhuwit kang ana kas simpenane para murid kari 200 dinar. Nadyan ngono isih durung cukup. Ora kalah pesimis, Santo Andreas nambahi atur. Menika wonten lare mbekta roti jawut gangsal lan ulam kalih. Nanging menika sepinten kangge tiyang semanten kathahipun. Nanging pratelane Gusti Yesus supaya para murid nyawisake rangsum kanggo wong sak pirang-pirang wektu iku pranyata amung nodi sepiro asrah percayane para murid marang panjenengane sarta sepiro gedhe urun rembug lan panemune para murid jroning ngadepi reruwet kang dumadi jroning paguyuban. Gusti pirsa apa kang kudu katindakake. Mula panjenengane banjur nimbali para murid supaya ngongkon wong akeh padha lungguh ing suketan. Sawise wong akeh setata lungguh kepenak, Gusti Yesus ngasta roti lan iwak, munjuk atur panuwun mring Allah, banjur kabiyantu para murid ngedum roti lan iwak mau sepira sak panjaluke. Ngedapi-dapi saka roti 5 lan iwak 2 Gusti Yasa pangeram-eram ngrangsum wong luwih saka 5.000 cacahe nganti wareg kepara malah isih turah cacah 12 keranjang. Para tresna balam kinasih saka kene bisa kadudut sawetara piwulang. Sepisan Gusti Yesus kejaba maha kuwasa ananging uga maha tresna. Panjenengane ora bakal nigakake wong-wong kang darbi krentek becik jroning mujudake kekarepane. Gusti bakal paring solusi kang asring ora bisa kagagapi dening manungsa. Kapindho, kaya dene Gusti Yasa pangeram-rami gunakake roti jawut kang sithik lan ora pangaji, kaya mengkono mau panjenengane migunakake wong-wong kang cilik, kekiwa lan banget prasaja kanggo sarana mujudake karya dalem kang ngedapi-dapi. Akeh wong cilik prasaja kekiwa kang kanthi tulusing ati nyengkuyung botrepoting paguyuban migunakake apa kang kadarbei. Nadyan sithik nanging rikala kaklumpukake asile iya dadi akeh lan temonjo. Katelu, aja cilik ati ngadepi botrepoting urip. Ora ana kang ora bisa dumadi jroning daya kuwasa dalem Gusti. Sing penting kupiya Gusti bakal nyukupi lan nyampurnakake. Suawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo rumeksa kawula pitados bilih panjenengan boten negakaken sok sinten ingkang sinambi kupiya nyumendhakaken kapitayanipun dumateng sih reksa paduka. Mugi tansah kaingetna kawula mring kapitayan ageng menika. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.